ora taku perang to. Kula ingkang badhe nandingi Setyaki rasa melu. Wis mbok kok ning ngono wae. Oh iki. Iki rembukane wong tuwa karo adiku. Oh iki ngislaken dawuh. Kok arep nandingi buta iki karepmu piye? Koko Prabu piye? Sampun ngantos ngembe kaliyan kula ngiyas dhateng ing rayi. Lah kok arep wujud apa? Ratri Mas paosaken Koko Prabu. Wah, edan lagi iki. Aku karo adikku kok iso dadi gedhe kaya ngono. Wah, elok. Laturi Mas paosaken. Setyaki, wonten dawuh. Mbok kowe iki dadi adine Kresna nek ndi runtang-runtung loro kok ora njaluk kekuatan kaya ngene iki piye? Upama kowe njaluk kekuatane iso dadi buta gedhe ra Ndarawati nang loro. Sampun boten saged. Sampun kula budidaya ageng namung sekedhap kemawon lajeng alit. Kurang tapamu, kurang prihatinmu, ngaten. Karepmu piye? Koko Prabu Ratri Seminggah yaksa menika kula ing badhe mapakaken Koko Prabu. Buta padha karo aku sapa kowe? Takon karo aku Bala Srewu, kowe sapa? Aku Dewa Amral. Kowe sing oyak-oyak Bathara Guru dasar kepara nyata. Aku ingkang diutus supaya ngayomi marang Bathara Guru lan mitulungi kalian panjenengane. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ayo. Wong semene padha ngenteni gelute buta gedhe karo nang kene ditemtokke kowe kok apa aku sing tekaning pati ha cokot tugel gulumu rimah-rimah leganing ati kowe. Geluting buta gedhe loro. Cokot cinokot banting binanting. Monggo para penonton kula aturi mbayangaken piyambak-piyambak.